yen labet sampun sawetawis dangu kula dalah para nayaka sami sowan. Ewa semanten dereng wonten dawuh saking Padukanata ingkang kawedhar. Kapara kula tingali Padukanata kados nembe nandhang urdatos menggalih menapa sinuwun. Mugi Padukendra hemut dhumateng dawing para winasis. Narendra Siniwaka menika mugi saged damel tentrem sampun ngantos adamel tingtrim. Menawi Paduka mboten paring dawuh tetila saged goreh manehipun sami ngadhep menika duh sinuwun. Hanjrah ingkang puspita arum kasliring samirana mrih maweh raras renaning driya Nun mangta sang penemban Begawan Wisnungkara mawantu-wantu ingsun ngundhut pangapunten jalaran jengandika penemban dalah para nayaka dangu mboten ingsun kanthi mbal pangandikan. Nun inggih dawah sami-sami sinuwun. Kepraga manah kula dene Padukendra sampun paring habedhar pangandika. Penemban Begawan Wisnungkara kaluhuran ingkang dados atur jengandika bilih wekdal menika nembe prihatos manah kula penemban kula nuwun sewu lajeng menapa ingkang dipun penggalih sinuwun penemban ingsun mundhut pirsa dhumateng jengandika sanget penemban salebetipun kula jumeneng nata menika saking pemanggih jengandika kirang menapa penemban. Waduh jinuwun sembahan kula ing Madyapada. Saking pangaraos kula anggen Paduka jumeneng nata kados sampun boten nguji wani sinuwun. Paduka sampun saged nindakaken sipat tigang perkawis inggih menika sipating ratu, sipating pandhita saha sipating among tani. Sipating ratu inggih menika hambek adil para marata. Sipating pandhita remen prihatos saha wicaksana bebasan pirsa sakderipun winarah. Dene sipating among tani inggih menika sregep sabar darana mboten nggih mangsa. Mila mboten mokal menawi saged mahanani negari loka kala kaloka kajana pring saindenging bawana sinuwun.
inggih penemban